banget iki selek kawanen malah kerja gedung iki niat ora cepat banget kompeni dari Jepang wes kan kapan no setiap kurang berah kok satu, dua ambek AA ngono ta. Ayo joget weh joget. Joget weh. Pak pejuang. Maju maju. Iki mangkat. Wes siap ah. Siap.
lasta RT piro iki? Ya betul. Waduh, toto sih Ang. Pak RT dadi sapan. Pak Kaji. Thank you.
Music from Dumb Object Official. Thank you.
Ibu-ibu lah kebetulan. Ayo, pas kecil-kecil, ya.
Amit, tukang kayu lewat, tukang kayu lewat. Amit, tukang kayu lewat. Awas, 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 awas. Amit, tukang kayu lewat. Awas, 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 awas. Apa tuh? Jangan gagal, Pak. So, tembak betul. Milih gitu, Pak. Kemerdekaan, please, chip. Iya, Pak. Yo, ora foto. Yo, joget ta. Joget.